Yo iki sing ngirikan Pak Heru ngirikan duit lho ta loro izin-izin. Masuk. Le, sik. Iki Masalah ini lho. Cuk. Sampe harus disampe karo kutuk malah lho, Mas. Kuwi yang motor segini jenengan lho. Pak Heru niku gumun kula. Riko. Lho, duwe kan sak gon-gon. Oke. Lha iki berarti kene ra nek. Kene ra nek. Lah kok bisi aku. Piye, Mas? Yen tolong aku sik. Pak motor aku. Bahasa dolar kok. Lho aku yang mungkane ngono to karo penjane yo disawer. Sing tak durung sinden aku kok sungkan wong disawer kok tak sawer ning wong. Ojo, malah iki langsung timbangku disawer gip lah ya. Rumahku, lho, kuwi penting lho, kuwi penting nangkemu. Wis iki lho, langsung munjuk rumiyin, tak satu munjuk rumiyin. Aja sungkan-sungkan munjuk rumiyin. Aja sungkan-sungkan ya. Ning angel lho iki. Biasane Saiki angel. ame Pripun? Nanda karo Nanda karo Ini. Lihat ya, Mas. Niki kula kene mriko nggih. Kula kene mriko. Mas Ibu. Kula tak penriku nggih. cintaku Sakonya-konya ditangi duit nek gak jalan, Cuk. Cuk, Dalam kowe ditangi duit ya. divisi boleh kula. Pripun Mas Udut? Anu nyilih 100 saya duk. Ora. Ini loh, kowe iki ra ngerti. Kan sampean dulu sering dikasih bapak. Iya. Itu karena wujud bapak itu cinta ke sampean. Kok saiki wakili bapak ya sampean. Iya, anu iki pertanyaan saking Bapak iki. Nah, Izin ya. Sampean bulan ini poso ora? Pak Heru utang. Puasa. Omake Pak Heru utang mek klutruk. Diangkut, Sampai tak paham. Lah kowe dereke jenengan wiwit ten saya. Pak Heru Jelas, Pak Heru takut dingin nyawer. Maksud mulai dereke jenengan besok to. Wiwit yen budal tanggapan sepeda motor. Saiki Wis tuku hijet. Lah iya. Sampai mobil penak lo tau tuku. HRV, Fortuner, Alphard, Foxy, sembarang tak tumpaki. Ngantek kowe waleh santi kuwi numpak truk kalau gitu. Ini lak minggu ucapan. Ini lak pengen anu tok kok iso. Pak Heru tadi wonten Pertanyaan apa? ayo ya coba Samang minggu coba. Pak Heru ini bisa ya, aku saya izin ya. Samang seneng lah, bengi iki ditimbali Pak Heru wayangan di bulan puasa ini suka ya? Suka ya, senang ya. Samang poso no? Puasa. Poso Pak. Oka. Alah malah kaya foto malu-malu. Pak Heru kan daleme di Moro. Nggih. Iki kan pasar manuk. Betul. Kita dulu lek mawamu mlaku niku. Mlaku niku kaya apa, Pak? Iku dawa manuk kok kaya manuk kacer wae. Manuk kacer kuwi iso Lokal apa poci? Lokal apa poci? lokal. Lokal. Jadi sak kalau ki ngoceh banter, lek iso seneng adus, lek bab itu si pencilaan ini. Nah, iya. Kalau manuk kacer wae. Jajan kok kene laku seti. Kowe lek Nanda cara manuk urut. Manuk gitu. Iki cara manuk wis beda nek Apa maksudnya? iki punglor boto. Oh, leler kae. Telet lek gelem ngoceh kuwi men Wis ora nyawang ora kula kamu. kangen. Tapi lek go macet ngiramu. Stres. Stres. Iki lek go nesu bojone meneng lek go njak ngomong.
Wis mangkurep tok. Sama Iya iya. teknologi kenari, Iki loro iki. kilabet. Iki ini susi. Nah, iki kalau iki bedanya iki. Apa, Mas? Iki manuk nun sewu iki jalak uren. Mangan terus. Mangan terus neleke banter. Pojok dhewe iki. Pojok dhewe iki. Perci. Perci iki. Lek iki. Elisa. Elisa iki cara manuk bedone. Apa, Mas? Iki murai batu. Alhamdulillah. Taten. Lek taten iki manuk alun-alun. Apa? Lekok. Isine nek telek. Tahu. Ayo sendiri. Anu. Nanda. Kula. Tuh, budiku suara ngono. Iya. Oh, ya. Kula poso. Ulate kok uhi. Oh, seto bapaknya ora. Kok kula poso ulate kok ya kula poso gundulmu. Bapaknya ngempet sampean usia berapa? Kula dua. Sesake. Ya. Ya. Kamu usia 22. Beda. Kabeh iki penting sembarang ya. Nyatane wong aku muni pake kok iso. Sampe aku yo ngono kuwi. Ora iso ngawur wae. Kali sing untung enek kok. Ayo. Aku iki. Rondo keping, bapak nyuruh rondo keping. Pake kesaken rondo keping. Ada kepengin Pak? Nggih. Siap. Ya, ini wis. Langsung dadeke. Ya. Mas digawe anu, berarti membantu. Walah. Kowe dari aku lho bro. Dari aku sapa nganu Mas Sahyo. Ya. Tanggamu Mas. Ndak pundi Mbak Ayu, badhe tindak pundi. Tapi ngaren tindak wae lan numpak taksi.